wong sing bodho kowe arep ngapusi aku ora apa-apa wis semaya kita ngomong aku ki kuwasa iso nugel gulumu yen kowe ora manut karo aku apa ngaten menika malah dituduh piye kok kamu tahu ora saged taun ya piro limang sasi ngono bae ora kula purun ngapundhut karo nang HP-ne kagem kula nggih ana wae to kuwi nang kok butuh HP aku kondore kadipaten sesuk aku ora rene kowe kudu gelem ngladeni aku nek ora gelem ngladeni aku tak